Nek Gusti Allah dawuh wong lanang karo wong wedok iku berpasangan, berarti kue nek duwe bojo, duwe pasangan, aja ndelok kekurangane tapi ndelok kesempurnaane. Sebesar apapun kasih sayangmu yang kau berikan kepada istri, maka istri itu pasti merasa akan kekurangan kasih sayang. Cara wong wedok duwe bojo romantis, sing lanang romantis karo pendiam, ora iso ngrayu, ora iso apa, ngekeki dhuwit ya lung, kok mangkat mergawe teko omah mangan, bar mangan lung terus turu. Kok ora ning romantis to tapi babar pisan. Karo wong lanang sing romantis ngono seneng di cara wong wedok. Berarti intine sing lanang bertanggung jawab, sing wedok menghidupkan suasana. Itu pasangan. Berarti nek ening keluarga suasana gak hidup niku sing salah sapa? Dawuhipun Kanjeng Nabi ana 8 perkara sing ora bakalan iso wareg kelawan saking 8 perkara. Sing pertama al-ainu rupane siji mripat. Mripat ora bakalan wareg minan nazari saking ningali. Dawuh Kanjeng Nabi ana perkara 8 sing ora iso wareg saking perkara 8 liyane. Sing pertama inggih punika mripat niku ora bakalan wareg saka ningali. Mata tidak akan pernah lelah, mata tidak akan pernah kenyang untuk melihat. Ini sebuah nek Kanjeng Nabi niku pancen dawuhe nggih mengandung filsafat, nggih mengandung pitutur ingkang sae. Nek cara jenengan mripat orang arah wareg saka ningali, berarti dikongkon ningali terus ngoten. Nggih. Ternyata mata itu tidak hanya alat untuk melihat, tapi jendela jiwa. Kula wangsuli, mata niku tidak hanya alat untuk melihat, tapi mata itu jendela jiwa. Ruh kita, jiwa kita niku akan ta'aluk, akan berhubungan dengan apa yang kita lihat. Maka niki nopo mata tidak pernah kenyang untuk melihat. Pertama, dunia niki selalu berubah. Langit sore, di langit yang sama tapi akan menghasilkan senja yang berbeda. Di rumah yang sama pasti akan ada pemandangan yang berbeda. Jadi dunia niki selalu berubah. Perjalanan masjid sampai pondok niki rak dalane podo, apa-apane podo, tapi tiap hari kita lewat pasti ada sesuatu yang berbeda. Mbah dina iki Mas Taib ngedoli bensin, kok rada awan mbak nap, kok runu ana wong lungguh, kadang ora, selalu berbeda. Itu dunia. Dunia akan selalu berubah. Keindahan itu akan hadir dalam bentuk yang tak terbatas. Kalau jenengan tiap dinten niku nyawang, dunia ini keindahannya tidak terbatas. Mulai dari wajah yang berbeda. Ngeten iki nek mboten made in Gusti Allah. Wong sak menten kathahe lho. Wajahe ndang beda-beda. Bapake padha, make padha, anake rupane beda. Kadang ana sing kuning, cok ana sing ireng. Sing atene elek ditak ana sing ndarani kok tanggane kok ireng ki kok kuning ngoten. Iki sing atine elek. Sing atine apik, memang begitulah cara Allah mendesain. Wajah berbeda, warna berbeda, gerak yang berbeda, dan cahaya yang berbeda. Niki sehingga meripat niki tidak akan pernah kenyang untuk melihat. Terus rasa ingin tahu manusia itu tidak akan pernah ada ujungnya. Jenengan jawab jujur. Sakniki kula jenengan niku gadah pemandangan sing iso ningali donya sak isine. Jenenge napa? Sampeyan dik biyen krungu swara tok radio iso mbayangno rena-rena lewat swara tok. Aneng Arya Kamandanu apa dik biyen jenenge? Apa? Masa sahur sepuh. Arya Kamandanu masa sahur sepuh. Tutur tinular. Ki cara mensanadkan hadis dhaif kabeh. Ora trimo dhaif maudhu. Lagi pirang tahun. Biyen orang berimajinasi lewat suara. Kemudian manusia ini rasa ingin tahunya tidak ada ujungnya. Sehingga suara ini divisualkan. Terus ono jenenge napa?
TV, sehingga orang bisa melihat visual. TV niki sakniki kurang keren. Sakniki ono jenenge napa? Internet. Lewat apa jenenge? HP. Sebentar lagi tahun 2030 Meta itu sudah membuat alat informasi media yang tidak dipegang oleh tangan, tapi dikek chip ning mripat. Dadi wong ngomong iso karo wis ngene, ngomong dhewe ndelok reno-reno. Ngaji ngeten iki sampeyan kira-kira ya paling digital mawon Pak Yai, wis ora usah mara ning masjid wis nggo ning omah. Mboten yang tidak bisa tergantikan mangke enten 8 perkara sing ora iso digantikan nganggo alat digital. Rasa ingin tahu manusia ini tidak ada ujungnya. Terus kepingin ngerti, terus kepingin ngerti. Makanya apa yang kita pandang, apa yang kita lihat itu adalah simbol harapan, simbol mimpi. Makanya kula wangsuli mata itu simbol harapan. Kula tasih iling, kula ngobrol kali Mas Hakim. Mas Hakim niku lari Surabaya, kanca kula. Dijak sowan tengene Pak Yah Mahfud Sobari. Allah yarham. Pak Yah Mahfud Sobari niku adik kelasnya Abuya Hasan Tubah, mondoke teng Mekah. Garwane sekawan niku jejer-jejer omahe papat. Pondoke niku Pulau Sawang. Mas Hakim jenengan nyawang napa ya? Pas al-ainu minan nazar. Mata itu tidak akan pernah kenyang dari apa yang dilihat. Sebenarnya mata yang kita pandang, Mas, apa yang kita pandang itu jendela jiwa yang akan menjadi wujud mimpi kita. Kula nyawang. Tahun 2016 kula ngobrol kali Mas Hakim. So pondokku karo bangunan iki Mas, apik nggonku Mas. Lho masa to Pak Yai, wong pondoke sampean gubuk kaya ngono. Allah mendesain seseorang untuk hadir di suatu tempat, untuk hadir di satu daerah, untuk melihat sesuatu, itu pasti ada tujuan. Aku dikongkon pangeran ndelok pondoke Mbah Yai Mahfud Sobari. Niku berarti Gusti Allah ngekei gambaran aku iso enggak gawe sing kaya iki. Cuma bojone papat kula dereng. Niki napa nek ngarani sae dan betul. Jenengan nek nyawang Pondok Putri niku persis niku bangunan sing kula tingali. Nggih niku. Cuma bedane ngriko genteng, kene urung iso gawe genteng ngono wae. Kacake rada akeh jape digenteng. Mata melihat itu simbol harapan, simbol mimpi. Kula niku kamar kula riyen niku kula templek ya Pak. Kula nikah niku rak tahun 2007. Lah Mas Hakim niku gadah adik jenenge Mas Rizal. Niku nate kula tangleti ketika beliau ngisi di Unugiri, kula sing dampingi. Omset perusahaannya berapa Mas? 8 miliar. Omset 8 miliar, usia baru 30 tahun. Anak juga baru 1 saat itu. Unugiri resepnya apa Mas? Jawabannya simple. Kula ya kepengin tanglet Pak Yai. Tanglet nopo? Kula niku wingi buka buku-buku harian kula zaman semanten niku lho. Zaman kelas kula kalih sanawiyah. Zaman biyen ra ono buku harian, urung ning HP. Jenenge buku apa niku jenenge? Diare mencret. Nek maca sing ati-ati, diary kok diare. Padha karo Mas Taim nek maca AI apa? AI kok AI ku piye? Diary kok diare. Niku ternyata sing kula serat teng ngriku 75% zaman kula kelas kali sanawiyah niku diwujudkan oleh Allah saat usia kula 26 tahun. Oh ternyata catatan niku penting Pak Yai. Penting. Tidak hanya catatan, apa yang dipandang, apa yang dicatat penting. Kula pertama nikah niku sing kula templekne gambar telu. Siji gambar Ka'bah. Teng kamar kula templeki Ka'bah, nomor 2 kula nempleki gambar mobil, nomor 3 gambar omah. Jenenge wong anake wong ora duwe. Nemplekno gambar Ka'bah niku ora kaya hanya sebuah mimpi, impian. Nemplekno gambar mobil lho. Wong anake dukun bayi iso tuku mobil iku dalane kondi. Seakan-akan itu hanya harapan dan impian. Tapi apa yang kita lihat itu simbol jiwa kita. Itu akan bertakluk. Duwe hubungan.
Bojo kula nggih tangklet. Niki napa Mas nek nimbali asik Mas urung duwe anak. Ini harapan kita, ini mimpi kita. Nek nyawang Ka'bah kapan awake iso rono? Duwe mobil wong sampean Ponorogo aku Bojonegoro. Sampeyan sing ngaji ngene iki ya roh dhewe nek wayah malam selawape mudik ngono ki bingung nek moto sepeda motor. Iki nek 5 tahun di awake rung duwe mobil, duwe anak telu, terus polahe kaya apa? Anak mbarep didelek ning ngarep. Anak nomor 2 cepet gak ning tengah. Sing anak nomor 3 digendong. Lah terus nongkonge didelek ning ndi? Kucinge didelek ning ndi? Wong unen-unene mantu dolane maratuwa. Ngekeki dhuwit 200.000 jirene, tapi bandane maratuwa diusungi kabeh. Mantune sampean yo ngono modele ya. Nggih padha wae. Awake kudu duwe mobil. Terus omah kabeh wong memimpikan. Bapak Ibu ternyata 2007 kula nyatet niku. Ternyata semua sudah diwujudkan. Mobil 2010 wis iso tuku, 2010 akhir wis iso tuku, najan digojlok karo Mas Taib lho mobil lopo kuwi. Tapi elek-elek wis iso tuku. 2017 wis iso ning Mekah. Omah ya iso nggawe. Lah ternyata apa yang kita lihat itu simbol jiwa kita. Al-ainu minan nazar. Jadi apa sing mbok sawang niku terinstal di otak, mlebu ning ati wujud. Lah pertanyaane sakniki, sampean nempelne gambar nopo? Jangan-jangan neng ruang tamu wis eneng kalender BMT. Wis eneng kalender bank. Pokoknya enten kalender BMT utawa bank. Utek itu menginstal kapan lunas, kapan utang maneh ngono modele. Lho sing guyu berarti kuwi. Gambare Pak Yai. Dalem? Gambare Pak Yai. Gambare Mas Yai, kalender pondok, ora tuku ngono kok kowe. Aku roh datane sing tuku sing apa ora. Nggih. Iku akan mencerminkan jiwa. Anakku sok ben dadi kaya iki. Putuku sok ben niru iki kesolehane, keapiane. Jadi apa yang kita lihat itu simbol harapan. Apa yang kita lihat itu simbol impian, simbol cita-cita. Apa yang dilihat mempengaruhi hati dan pikiran. Makanya bijaklah menjaga apa yang kita lihat. Sing mbok sawang kok barang-barang. Pangapunten. Sing dolanan HP. Sampai ndelok bocah gelut terus. Hatimu akan mengeras, pikiranmu akan mengeras. Perkara sing mbok delok wong tukaran terus. Sing mbok delok berita perselingkuhan, maka pikiran kita, hati kita akan terpengaruh. Ora pengen jajal, masa ora pengen jajal akan mempengaruhi, mengeruhkan hati, ganggu ibadah, ganggu sholat. Mulane ndelok beritamu sing penak-penak tok. Berita MBG sing mangan enak, waca. Sing keracunan, aja waca. Apa yang kita lihat itu mempengaruhi mempengaruhi pikiran dan jiwa. Maka bijaklah dalam makane kula digojoloki karo kanca, sampeyan ketoke statuse ora tau ngomentari negara, Pak Yai. Negara wis diwakili karo ketua BEM UGM misal. Wis eneng sing menyampaikan, awake maca sing apik-apik, sing penak-penak. Engko pikiranmu rak tenang, uripmu rak kepenak. Karena apa? Apa yang kita lihat mempengaruhi pikiran, mempengaruhi apa? Jiwa. Sing pertama. Sing nomor kali. Wal ardulan bumi. Bumi ora kebak minal matori saking udan. Bumi tidak akan pernah kenyang untuk menerima turunnya air hujan. Bapak Ibu pangapunten, dalam beberapa ayat teng Al-Qur'an Gusti Allah dawuh wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas samaa'i ma'an. Allah di dalam beberapa ayat nyebut nek udan niku rahmat. Berarti udan niku karuniane Gusti Allah. Mulane nalikane udan kula ndonga jenengan ndonga Allahumma shayyiban nafi'an, ya Allah mugi niki udan ingkang nggawa barokah, nggawa manfaat. Mboten udan ingkang beto laknat. Berarti karunia yang terus-menerus diterima oleh bumi, karunia yang berulang-ulang, itu aja mbok anggap pemborosan. Hujan itu rahmat, karunia. Nikmat yang datang berulang kali adalah bentuk kasih sayang Allah, bukan sebagai bentuk pemborosan. Contoh,
Kula jenengan sakniki diparingi nikmat apa? Sing jenengan rasake nikmat napa? Sehat. Oke. Jenengan nikmat sehat. Setiap hari kita diberi oleh Allah nikmat sehat. Kira-kira sampean bosen apa mboten nerima nikmat sehat niki? Enten wong sing bosen ngene, wong kok sehat terus ngoten. Sekali-kali lara rak ya penak ngoten. Enten sing wani moni ngoten. Ya wong sehat terus si Fir'aun. Mulane wong kok sehat terus berarti kaya Fir'aun ing dalem sehate. Ing dalem sehate. Dadi Fir'aun niku ora tau ngelu. Fir'aun niku ora tau linu, Fir'aun niku ora tau senep. Jenengan ate ngelu sirahe. Nah, berarti ora Fir'aun sampean. Tapi nikmat sehat yang kita terima terus-menerus dan berulang kali dari Allah, siji menunjukkan kasih sayangnya Allah, padha karo Gusti Allah nuruno udan sesuai siklusnya. Nek kene ana rendeng Gusti Allah maringi udan, nek tiga Gusti Allah jarangne udan. Itu sebagai bentuk siklus kasih sayangnya Allah. Teng Kalimantan, teng Papua mboten enten cuaca kemarau, mboten enten cuaca hujan. Siklus. Neng Arab Saudi umpama saulan udan terus banjir kelem Arab Saudi. Itu siklus. Siklus sing Allah desain supaya kita niku mboten bosen nerima nikmate Gusti Allah. Sing nomor setunggal. Nomor kalih, bumi butuh siklus hujan untuk tetap hidup. Entene Gusti Allah maringi udan datang bumi supaya bumi sing asale mati dadi urip. Begitu juga manusia. Menungso niku butuh udan ilmu, butuh udan doa, butuh udan zikir supaya ati niki tumbuh, supaya ati niku urip. Bapak Ibu pangapunten, manusia itu terdiri dari dua hal. Terdiri dari fisik, kowe duwe mripat, duwe lisan, duwe sikil, duwe tangan, duwe jantung, duwe liver, niku fisik. Fisik ini butuh asupan gizi, butuh makanan yang seimbang. Jenenge 4 sehat 5 sempurna. Nek ki seimbang, tulange cocok, pikirane cocok, apa-apane cocok. Mulai terus eneng program apa? MBG, makanan bergizi apa? Gratis. Gratis ya. Urusan dunia apal dhewe. MBG ku apa? Makanan bergizi gratis. Itu zahir. Itu zahir. Itu zahir. Kita melupakan satu sisi, manusia ada roh, ada jiwa. Yang jiwa ini akan mati, jiwa ini akan gersang nek ora ono ilmu, nek ora ono zikir, nek ora ono doa. Berarti nek panganane awak niku maka aja MBG cah gratis wong kowe golek dhewe ya. Nek awak niki butuh makanan yang seimbang. Seimbang. Lemak itu baik apa tidak? Lemak itu baik apa tidak? Baik. Manusia tanpa lemak hidupnya tidak akan pernah tenang. Tapi kalau lemak ini terus-menerus akan menjadi lemak yang berbahaya. Gula niku penting napa mboten? Penting. Sampai niku gak duwe gula, ora iso mergawe ngoyo, ora duwe tenaga. Tapi terlalu gula tiap hari ya nyebabno kowe lempok, mundak kuru terus roh-roh mati ngono wae. Jere kena penyakit apa? Gula-gula sing disalahno. Pangapunten. Itu fisik. Nah, roh itu juga butuh makanan sing jenenge ilmu. Roh niki ora dikai ilmu gersang. Mulane sampean jajal ya, aja ngaji, ora usah suwe-suwe. Rong wulan ae. Bedakno karo sampean ngaji seminggu pisan. Apa bedanya? Roh menjadi tenang. Doa, roh butuh doa. Zikir. Jajal sampean aja zikir, aja wiritan, aja ndonga ning Gusti Allah. Wis ora usah suwe-suwe. 3 wulan. Apa yang terjadi? Gersang. Mulane zahire ya diopeni, batine ya diopeni. Engko urip kula jenengan apa seimbang. Lah niki sing nomor 3. Sing nomor 3, wal unsalan wong wadon ora ngarah wareg minaz zakari saking wong lanang. Perempuan tidak akan pernah kenyang dari laki-laki. Wis Mas Taib jajal sampean sing nerangno jajal.
wong wedok ora ngarah wareg saka wong lanang. Jajal kowe nek manane piye? Nah, engko nek sing manane dhewe rak sesat. Rak sesat. Karena seakan-akan ini adalah dipahami sebuah kebutuhan emosional, kebutuhan relasi. Wis ta wong wedok mbok kei pira-pira, ora ngarah matur nuwun ning wong lanang. Itu ketika kita memahami secara kebutuhan emosional. Tapi umpama dipahami ngono bener to ora? Wong wedok mbok kei pira-pira, ora ngarah gelem matur nuwun. Pemahaman ngoten niku bener napa mboten? Bener. Iki tiba bojomu. Salah pemahaman ngono kuwi salah. Iku tiba bojomu mbok kei pira-pira ora matur nuwun, iku tiba bojomu. Nek bojone Pak Rizal, oh cukup, oh iso golek dhewe. Iso golek dhewe. Pemahaman ini jangan dipahami sebuah kebutuhan emosional, kebutuhan relasi. Sehingga kita akan membenarkan perselingkuhan, kita akan membenarkan poliandri. Poliandri iki wong wedok duwe bojo akeh. Kita akan membenarkan nafsu. Tapi kita kudu iling dawuh Gusti Allah, nek wong lanang wong wedok niku karo Gusti Allah didamel berpasangan. Berpasangan itu berarti saling melengkapi. Sak kurang-kurange wong lanang mesti eneng kelebihane, sak lebih-lebih wong lanang mesti eneng kekurangane. Wong wedok sak apik-apike wong wedok mesti eneng kekurangane, sak kurang-kurange wong wedok eneng kelebihane. Nek Gusti Allah dawuh wong lanang karo wong wedok iku berpasangan, berarti kuwe nek duwe bojo, duwe pasangan aja ndelok kekurangane tapi ndelok kesempurnane. Eneng wong lanang ganteng, gedhe, dhuwur, duwite akeh tapi medhit. Karo bojo modele medhit, karo anak medhit. Eneng bojo ra patek ganteng, irunge rada pesek, kriting, ya ora patek dhuwur ya cilik, merengil, duwite akeh tapi lumane ra kaprah. Cara wong wedok nu seneng ndi? Gedhe dhuwur ganteng, duwite akeh medhit, karo cilik ireng duwite akeh luman karo bojo wedok. Cara wong wedok seneng pundi, Bu? Nek sing luman berarti usiane wis 40 munggah. Karena kebutuhannya beda. Nek bojomu ganteng, gedhe dhuwur, duwite akeh kok medhit, aja iling-iling medhite, tapi iling-iling gantenge nang ndi gandeng itu atau ganteng bojoku ngono. Kok ora penak uripmu. Lah nek bojomu luman, gak patek ganteng, critakno lumane numpak mobil sing apik ngene iki delok dikai bojoku ngene iki ngono. Jadi hadis iki al-unsa minadzakari ojo mbok pahami secara kebutuhan emosional, tapi pahami bahwa Gusti Allah nggawe wong lanang karo wong wedok itu berpasangan. Delok sempurnane, ojo delok kekurangane. Kebutuhan utama sing dimaksud al-unsa minadzakar niku kasih sayange. Wong wedok pokoke kasih sayang sak gunung. Sebesar apapun kasih sayangmu terhadap istri, iki aja maknane wong liya lho ya. Istri. Sebesar apapun kasih sayangmu yang kau berikan kepada istri, maka istri itu pasti merasa akan kekurangan kasih sayang supaya wong lanang luwih sayang. Makane nek eneng bojomu kok sampean kok ngene to Mas. Ya wis ngono dik, lumrahe donya wong wedok ora ngarah marem karo wong lanang. Sing iso nyebabno marem niku rasa syukure. Sing iso nyebabno marem niku napa? Rasa syukure. Cara wong wedok duwe bojo romantis. Sing lanang romantis karo pendiam, ora iso ngrayu, ora iso apa, ngekeki dhuwit ya lung, kok mangkat mergawe teko omah mangan, bar mangan lung terus turu. Kok ora ning romantis to tapi babar pisan. Karo wong lanang sing romantis ngono seneng di cara wong wedok. Sing seneng romantis medeni, wong lanang romantis yo kadang sing dirayu ora bojone tok, Pak. Paham maksudnya? Nek kowe ndelok bojomu gak romantis, bojo kurang ngarah iso ngrayu wong. Lah kene apa? Wong ngrayu aku ora dunung. Penak napa mboten? Cara urip nu penak napa mboten? Penak.
Mulane ana wong nganten anyar, Pak. Mlaku-mlaku ning kebun binatang. Roh kethek. Dulang-dulangan. Kethek lanang wedok kan romantis to, dulang-dulangan. Jere sing wedok nyindir sing lanang. Sing lanang iki perkara gak patek romantis. Ya ora iso dulang-dulangan, ya ora iso ngrayu. Mas, apa Dik? Lihatlah betapa romantisnya keluarga kera itu. Saling memenuhi hasrat, iso dulang-dulangan, iso peluk-pelukan, mesra yo Mas yo. Betapa bahagianya keluarga yang seperti kera itu. Melaku neng singo, ngerti singo? Singa. Singa kuwi sing lanang ning pojok kono, sing wedok ning pojok kene. Ciri sing wedok, Mas, betapa hampanya keluarga seperti singa itu. Mosok sing lanang ning kono, sing wedok ning kene wasen-wasenan tok, gak romantis babar pisan. Ora ana dulang-dulangane, gak ana rayu-rayuane. Ciri sing lanang rodok tersinggung sing lanang. Berarti aku kurang romantis. Dik, ayo kita buktikan. Buktekne. Sing lanang iki njukuk watu. Ngantem kethek diwantem sing wedok, diwantem lagi diagak-agaki, sing lanang wis mbeleh diantem kiyek, sing wedok kenek watune. Ayo saiki ning singa lagi ngagak-ngagaki ngantem watu, sing lanang wow melindungi tenan. Wis cara sampean penak kethek to penak singa. Aja ndelok ngonone. Setiap kekurangan pasti ada kesempurnaan. Setiap kesempurnaan pasti ada kekurangan. Nek bojomu gak romantis, iling tanggung jawabe. Karo rodok lokno, Mas apa sampean kaya singa, Mas? Tanggung jawab najan ora romantis, aman. Bojo kaya singa ni mbok culke ning ndi aman. Ra ngarah ngrayu wong liya, wong rayu bojone dhewe ra dunung. Nggih, tapi nek kethek ngene-ngene romantis, tapi nalikane sing wedok ape dilarani, dia tidak bertanggung jawab. Berarti intine sing lanang bertanggung jawab, sing wedok menghidupkan suasana. Itu pasangan. Berarti nek ning keluarga suasana gak hidup niku sing salah sapa? Lho nyalahno wong wedok nek Mbak. Aku mbayangno, sing lanang meneng, sing wedok meneng. Kula gadah kanca niku ya bahagia, Pak. Sing lanang meneng lare kali tidur, sing wedok meneng, padha meneng. Anake, Pak, 3 tahun niku lagi iso bapak. 3 tahun lagi iso bapak ibu. Perkara jarang krungu bapak ibuke ngomong tukaran. Mane kadang tukaran ngoten niku ya penting. Supaya bapak anake cepet iso ngomong. Mane kok kula titeni kok anake setahun ndang wis cerewet wae iki aku mbayang pakane karo mbokane kaya apa nek ngomong. Oh winter ngoten. Pun. Mata tidak akan pernah kenyang dari melihat, bumi tidak akan pernah kenyang dari menerima rahmat air hujan, wanita tidak akan pernah kenyang dari kasih sayang laki-laki. Wal alimulan wong alim minal ilmi orang arah wareg sangka ilmu. Orang alim tidak akan pernah kenyang dari ilmu. Bapak Ibu pangapunten, ciri khasnya wong alim niku rendah hati, tak baleni. Ciri khasnya wong alim niku rendah hati. Rendah hati. Rendah hati niku tidak pernah memandang dia paling hebat, tidak pernah memandang dia paling tinggi. Tapi dia akan mengambil manfaat dari siapapun yang dia ambil manfaat. Karo bocah cilik dhek belajar, karo bocah nom dhek belajar, karo sapa wae dhek belajar, itu orang alim. Makanya orang alim dia tidak akan pernah selesai. Dia tidak akan pernah merasa selesai terhadap dirinya. Dia akan terus belajar, dia akan terus belajar. Kula tasik ngaji ngantos samangke, tasik ngaji kalih Mbah Mansur Muslih. Tanggir. Saulan ping kalih, Selasa Kliwon kalih, Jumat pae. Kula tasik ngaji kalih Gus Bak setiap Rabu awal bulan kadang ditimbali tasik ngaos, tasik Sorogan. Riyen zaman urung terkenal Sorogan. Tasik santri sekedik Sorogan, kaya bocah-bocah zaman panggih kula nggih, zaman sithik Sorogan kalih kula. Nah, orang alim itu akan selalu itu. Imam Ghazali
sepanjang hidupnya niku namung nulis, maca, ngaji, mulang. Nulis, maca, ngaji, mulang. Orang alim tidak akan pernah berhenti untuk belajar. Kula mbayangno, umpama wong alim ndang ora gelem belajar, terus khutbah digilir ngoten niku. Kula wedine mesti sing dadi sasaran tanggane terus Pak. Perkara napa? Dia nggak punya referensi. Referensine tanggane. Tanggane bar gepuk pitik mati. Mulane to dadi wong sing apik, aja gepuki pitike wong. Oh, tanggane sing dadi sasaran. Karena apa? Dia tidak belajar. Makanya orang alim ciri khasnya apa? Akan rendah hati, terus belajar sampai mati. Sampai napa? Mati. Lah sakniki Syekh Imam Nawawi niki nerangke tentang fasyurut allati yatawaffaru biha ilmu thalib. Fasyurutu mongko utahi pira-pira syarat allati yatawaffaru kang dadi sempurna biha kelawan alati apa ilmu thalibi ilmune santri. Iku tis'atun ana 9. Syarat ilmune santri iku iso sempurna iku ana 9. Bahasa Arab wong ngaji niku loro, siji thalib, nomor loro murid. Niku bahasa Arab. Siji napa? Thalib, nomor loro murid. Thalib iku wong sing golek. Nek wong golek ilmu berarti thalibul ilmi. Murid itu orang yang menginginkan, berarti wong sing golek ilmu. Sakniki menterine pendidikan niku nggawe undang-undang dia ora nyebut siswa saiki ya. Saiki penerimaan murid baru saiki. Perkara siswa iku kabare tinggalane londo. Siswa. Nek dibiyen nek bocah sekolah disebut siswa murid. Nek bocah ngaji ngeten iki disebut santri. Iku hanya penyebutan, asline padha. Nek santri murid kepingin sempurna ilmune, kudu netepi 9 perkara. 9 perkara ahadua utawi nomor 1 tis'ah iku al-aqlu duweni akal. Akal sing alladzi yudraku. Nek sing teng kitab Jembrok niku digawe majhul. Nek kula mboten tepak. Soale haqaiq niku jamak. Nek digawe majhul niku mestine tudraku. Ngene sampeyan tudraku napa yudraku? Ya napa tak? Ya nek. Ya mestine macane yudriku. Alladzi rupane akal yudriku kang nemu sapa talib bihi kelawan akal haqaiqal umuri ing pira-pira hakikate perkara. Nek bok manane yudraku bi haqaiq antarane naibul fa'il karo fi'ile ora padha. Wong fa'ile niku jamak mestine fi'ile kudune ya muannas. Alah rasa bahas ngono ora paham wis ora paham. Mas tak ngene apa ngono kuwi. Niki sing penting. Ape ra tak terangno kok aku mbok anggap bodoh. Tak terangno nemen-nemen kowe ora paham. Wis ngeten. Nomor 1. Santri utawa murid sing kepingin ilmune sempurna, kuwi kudu duwe akal. Akal niki sing murid iso nemokno hakikatnya perkara. Bapak Ibu pangapunten. Sapi niku ndase gedhe. Menungso sirahe cilik. Sirahe menungso karo ndase sapi gedhe pundi? Sapi. Tapi sapi duwe utek, menungso nggih nggo gadah utek. Tapi sapi niku ino, menungso mulya. Sebab cilik sirahe menungso enten akale, nek sapi duwe utek tapi ora duwe akal. Niki jenenge napa niki? Terpal. Lah kuwi jenenge kuwi duwe utek iso roh nek iki terpal. Sapi mbok ora roh ki apa ora roh kuwi. Ngene iki diganyemi kok klatak ora suket. Ora iso nemokno hakikate perkara. Perkara gedene sirahe sapi ora eneng akale. Mulane santri kudu duwe akal. Murid kudu duwe akal. Sing nomor 2. Wasani utai kakaping pindho iku alfatonatu kecerdasan. Allati yatasawwaru kang bisa nemu sapa talib biha kelawan allati utawa fatonah wa midul ulumi ing pira-pira angele ilmu. Sing nomor 2, murid utawa santri kudu duwe kecerdasan supaya iso memahami angel-angele ilmu, barang-barang sing jlemet paham.
barang-barang sing angel iso gambarno niku fatonah, kecerdasan. Mulane nek teng ala-ala iki cah cilik-cilik nek ngaji dzukain wa khirsin was tibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamani. Nek teng mriki Syekh Imam Nawawi bedakno antarane fatonah karo dzuka. Wa itu adzuka. Utawi kang kaping 3 iku adzuka enten sing maca adzakau, limpat. Alladzi yastaqirru kang gawe tetep bihi kelawan alladzi sapa talib hifdzoma ing reksa barang, ngapalne barang, ya tasawwaru kang nemu sapa talib. Wa fahima lan mahami sapa talib utawa hifdzuma wa fahmuma, hifdzoma wa fahmama lan mahami perkara, alima kang ngerti sapa talib hu ing ma. Apa bedane fatonah karo dzuka? Nek Indonesia padha-padha cerdase. Mane kula niku kalih bahasa Arab, kalih basa Jawa niku suweneng. Soalnya lebih mudah untuk membedakan. Nggih to. Wong Jawa niku sego sitok nek bahasa Indonesiane jenenge apa? Upo. Nek bahasa Indonesiane apa? Nasi. Nek sego sak piring jenenge apa? Upo sak piring jenenge apa? Sego. Lah nek bahasa Indonesiane apa? Nasi. Padha. Lah nek upo dipeme jenenge apa? Karak. Lah nek bahasa Indonesia apa? Karak. Beda-beda. Nek kanggo cah cilik lungguh, nek kanggo wong tuwa lenggah, beda-beda. Padha-padha lungguhe beda. Lah niki enten fatonah, enten dzuka utawa zakat. Nek fatonah niku kecerdasan memahami analisis, menganalisis sesuatu niku fatonah. Tapi nek dzuka niku memahami pelajaran. Nek fatonah niku mampu membaca situasi. Ada apa nek ngarani? Kreativitas membaca situasi, tapi nek dzuka niku kuat dalam hafalan. Nek cara kula niki dibedakno ya rada ribet. Maksudnya wis padha sing penting cerdas ngono. Ora plonga-plongo. Diterangno ya ngerti, diterangno nggih paham ngoten niku. Tapi benten keadaan niki akan mempengaruhi. Bapak Ibu pangapunten. Indonesia niki sakniki rada krisis pendidikan. Sing krisis pendidikane mboten pengajarane. Sakniki teng Indonesia niku taklimiahe maju. Pengajarane maju. Bocah saiki kelas 5 SD bahasa Inggrisnya pinter-pinter. Roh pitik nu cah kelas 3 SD Bapak chicken. Wah wis ora muni pitik wis ora bocah saiki. Nggih. Nek roh iwak wis piye? Fish. Bocah saiki. Biyen ora dunung Mas Taib fish piye apa sampai saiki ora dunung. Angger. Taklimiahnya berkembang pesat. Tapi yang hilang hari ini adalah tarbiyah. Guru niku sakniki namung ngulang. Mboten didik. Guru niku sakniki hanya mentransfer ilmu, tapi tidak mendidik peradaban. Mulane misal sampean ngulang. Kenapa ini terjadi? Karena perlu banyak yang harus dibenahi. Kabeh kudu ditandani. Orang tua berubah, sistem berubah, guru berubah, murid kudu berubah. Misal Mas Taib dadi guru, muridé ning pojokan rokokan. Mas, jangan rokok. Kenapa kalau rokok kenapa? Muridé muni ngono. Cara Mas Taib, cara guru sing duwe ghirah mulang. Kira-kira emosi napa mboten? Emosi. Wong pingin muridé dadi bocah apik. Matikan. Moh. Matikan tidak? Moh. Dicewetot karo Mas Taib. Kira-kira sing dipenjara muridé apa gurune? Gurune. Perlindungan anak, hak perlindungan anak murid sakniki sangat ketat. Tapi undang-undang
perlindungan guru sakniki Masya Allah. Guru niku pangapunten, nek eneng anake sampeyan pipis ning kelas sing nyewoki sinten? Guru. Nek eneng nangis sing ngeneng-ngeneng sinten? Guru. Gajine iku sak wulan 300.000. MBG niku sing isah-isah. Ora nyewoki, ora ngeneng-ngeneng, sing isah-isah. Gajine pinten? 3 juta. Pira Mas? 3 juta. Mulane saiki akeh guru sukuan prei. Mboten, kula mboten ngenyek MBG. Niku tetep itu satu program yang harus kita dukung nek bener. Tapi artinya ketika guru tidak dimuliakan, ketika guru tidak diberi hak kemuliaannya, rokok yo ben. Wong kok eneng gumelut, prok apa dipisah. Wi kok dipisah gurune. Nganu sing dihukum sapa? Guru. Lane saiki guru yo gak wani ngloroi. Ora wani. Masyaallah. Kula iling duwe guru Pak Anwar. Guru SMP Mbalen. Kula kelas 3 biyen usum lagi anyar-anyaran klambi dipilok lulus. Nah, ning lulus dipilok cah SMA. SMP pengin terok, pilok wis ning sak. Roh Pak Anwar liwat pelayon saking menghormatine guru niku zaman biyen. Zaman biyen ana guru celokane Pak Guru, sampai cah cilik-cilik ora ngerti jenenge sapa. Saking mulyanane guru. Sakniki guru iki padha karo barang rosokan. Ning guru lewat, kuwi dik biyen guruku kuwi. Dik biyen guruku lane saiki. Saiki ora, oh berarti guru tepak barang rosokan. Nganggo bekas piring. Nganggo bekas guru. Makane alhamdulillah pondok pesantren sampai hari ini masih bisa menjaga tarbiyah. Nek ning bocah rokok ya dikongkon mulai. Mulane sakniki kula mboten ngukum. Cara ngukum kesuwen. Nggih keranten, sakniki viral ana pondok ning Demak. Santrine rokok digundul, ibuke srengen. Lah kok diriwangi srengen. Lah nek cara kula ya wis diolehno wae ben dididik dhewe. Nek kangkang ngeten iki. Pokoke nek kepengin mulai mulia ora tak ganduli. Kenapa pendidikan hari ini seperti itu? Satu sistem. Guru ora tahu sinau. Nek minggu turu perkara saking keselen gawe laporan. Laporan. Jadi intelektualitas tidak ditambah, kapasitas tidak ditambah, katok laporan. Terus kok nek wayah akhir tahun kon golek murid. Nek ora oleh murid diancam. Ditok. Kapan gurune berkualitas? Wong dhewe ora tahu sinau. Akhirnya nek minggu keselen terus turu. Nek dibiyen guru digugulan ditiru, saiki guru nek minggu turu. Orang tua harus berubah, kudu mulyakno guru. Murid santri kudu berubah, sistem kudu berubah, guru kudu berubah. Makanya kalau sering kali santri-santri. Nek nek khazinatul abror kene, nek kowe sinau kudu menjadi pembelajar yang terbaik, nek memimpin kudu dengan keteladanan. Menjadi pembelajar yang terbaik, memimpin dengan keteladanan. Nek kowe dadi guru kudu kena dicontoh, nek kowe dadi murid sing tenanan. Nek ora tenanan mulya. Lah saniki mboten. Sekolah niku Pak, ape ora ngunggahno murid ora wani. Gelombang pertama, kula jujur, gelombang pertama sing daftar niki yang kita terima 60. Iku ana sing ora iso maca babar pisan. Niku telu. Huruf hijaiyah ora iso maca. Huruf abjad ya ora iso maca. Ya lulus. Ya normal. Ya munggah terus, Pak. Perkara apa nek ora munggah, wedi ora oleh murid. Sehingga gurune wis bodoni. Masalah mentalitas kita. Jadi kudu berubah kabeh. Masya Allah, ngeri ya. Saiki ana to sekolah terus ora ngunggahno murid.
Khazinatul Abror. Iki bocah karantina kabeh iki. Aja anggap iki sing bocah mulus-mulus ora, iki karantina iki. Sing ngaji, sing ning kene wajib ning kene iku apalane kurang. Taklek maknane kurang. Sehingga nek gak mbok genepi ora munggah. Iku ana bocah selikur. Bocah selikur alhamdulillah wis lulus 13. Ki karek kira-kira sing ora munggah. Karek bocah papat sing ora munggah. Sing loro wis mesti ora munggah. Sing loro ki bocahe jek ning ngene iki, mbok sing sapa ora roh aku. Karek loro ki kira-kira apalane tembus ya munggah, ora tembus ya ora munggah. Karena apa? Pondok ora butuh santri, sing butuh pondok sapa? Santri, sing butuh ilmune kudu murid. Semua lembaga pendidikan, tek formal, tek ora formal, tek sekolah, tek pondok harus menjadikan sing butuh kuwi santrine. Sing butuh kuwi murite. Saiki kan gak wani ngetokno aku ya ngono saiki. Murid iso bedak guru kok. Tokno nek wani ngono. Wedi kelangan murid, Pak. Dalem podo-podo gurune kan sering curhat toh. Podo-podo gurune sering curhat. Makanya niki Imam Nawawi menjelaskan banyak tentang nek kepengin ilmune sempurna kudu netepi sangang perkara. Siji, kudu duwe akal. Loro, cerdas secara analisis. Dua, cerdas secara hafalan utawa memahami pelajaran. Sing nomor 4. Warabiu utawi kang kaping 4 iku asyahwatu, semangat syahwat. Allati ya syahwat yadumu kang langgeng biya kelawan syahwat. Sapa talib at-talaba ing luru wala yasra'u lan ora ganjangan sapa talib ilaiha maring syahwat wala yasra'u lan ora cepet ilaiha maring syahwat apa al malalu bosen. Sing nomor 4 syarate wong golek ilmu kudu duweni syahwat, semangat, ghirah nek bahasa kula. Mare kadang-kadang bahasa niku mempengaruhi. Nek ghirah niku gairah. Tapi sing bener asline syahwat. Syahwat itu rasa ingin memiliki yang tinggi, itu jenenge napa? Syahwat. Tapi nek tak terangno syahwat, Mas Taib pikirannya beda. Apa-apa? Syahwat cara kowe piye? Lho roh to? Nek ciri Mas Taib syahwat kuwi wong lanang duwe brengos, ora wong wedok ayu brengose klothekan. Syahwat kuwi rasa ingin memiliki. Santri kudu piye carane aku duwe ilmu? Semangatnya sehingga dia tidak mudah untuk bosen. Jadi syaratnya piye? Ora bosen. Semangat terus dalam mencari ilmu. Wal khamisu taika kaping 5 iku al iktifa'u ngalap cukup. Ngalap cukup bimadatin kelawan pokok. Pokok tuh kang nyukupi apa madahi ing talib ming kulafit talabi saking sebab peperdene luru ilmu. Sing nomor 5 kudu ngrasa cukup apa wae alat sing dheke iso merdi ilmu. Duwe jenenge wong tuwa. Wong tuwa kuwate ngekeki wesel jajan sak wulan 70.000 dicukup-cukupno. 70.000 berarti sedina jajan 2.000 dicukup-cukupno. Wong mampune wong tuwa kuwi. Aja nuntut saka asal pokoke. Kula iling Mbah Yai Fakih nate dawuh. Mbah Yai Fakih Langitan niku nate dawuh. Aku biyen cung bapak ora iso meseli cung mung dibayari pondoke karo dahar. Ora tau dikeki jajane. Bahkan kadang kirimanae telat-telat. Mbah Fakih kula nate mireng dawuh Mbah Fakih ngoten. Nek wayah kanca-kanca ning kantin, aku ning sumur. Supaya napa? Bocah iso ngombe es, aku ngombe banyu sumur tak plemboki wetengku supaya gak pengin jajan. Niku Mbah Yai sapa? Fakih. Alah kok jemene Mbah Fakih. Kula niku nate ngalami. Kula niku mboten nate kos, jaman biyen niku masak piyambak. Dereng enten kos. Masak piyambak. Nek wayah akhir tahun niku beras wis entek, duit karek sak sangune mulai numpak bis 3.500. Sedangkan urip ning pondok jek seminggu. Ki terus piye carane mangan? Sing ora kuat imane nyolong nggone bature. Sing ora kuat imane konangan diboyong. Sing kuat bingung piye carane njogo.
Akhirnya kula sak grup masak niku. Ben isuk golek kangkung ning sawah, Pak. Kangkung ngoten niku dirit, Pak. Dirit iki wodok kae uyah, wong Lombok yo tuku e. Nek uyah kan gratis dikai komplek. Uyah pluk-pluk. Dadi seminggu niku mangane kangkung. Tapi wah sampai orang mentolo nyawang taine nih ijo. Ya Allah ya Rabbi. Lho ngoten niku lho dilakoni. Dadi apa pawewe wong tuwa kanggo alat ngunggole ilmu lakoni. Enten lari Cirebon, Pak nek teng mriki kan jajane dibatasi 600.000. Jajane sak wulan dibatasi 600.000. Berarti sak wulan niku nek 30 dina nek 600.000 berarti 20.000 paling akeh. Sak luwih kuwi di bahkan niki mangke kula niki rapat, bakdo niki rapat menjadikan tahun bakdo Syawal niki pondok niku pun lare mboten angsal nyekel duit cash. Nyekel duit cash. Dadi transfer langsung teng bendara niku mangke enten chip lare-lare niku didamelke kados ATM. Dadi teng koperasi ceting, teng kantin yo ceting. Dadi nek wis jajan sak luwih 15.000 cetang-ceting wis ora kena. Wis ora kena. Wong tua wis ora iso celintutan. Kita menanamkan zuhud. Kita menanamkan kowe aja boros. Kita niku mun batesi nek jajan 10.500, 15.000 Pak. Nek ngekek jajan antarane 400.000, 450.000 pun sedengah. Wong tua mboten Pak. Sing dibayarno ning ngene bendara, sakmono, sing dicelintutno ning anake ngene-ngene Pak. Wis to sip ning gelem mondok ngoten niku. Sing ngerusaki wong tua model ngeten iki. Celintut saya guya-guyu cah rada lembu lho. Nggih, jajan ae senengane niku. Nggih, dadi niki ajeng didamel digital. Ayo urip apa adanya. Niki mboten namung damel santri sebenarnya. Kalau kita wong dewasa lah hidup apa adanya. Sing dienggo mangan sak cukup anane. Urip niku nggih tenang. Sing garahe urip ora tenang niku kemrungsung. Tanggane mandhasi omah melok gage, padahal duwe urung cempak. Pengen ganti mobil gawage. Utang-utangan dilakoni. Sing ora gare tenang niku ngoten-ngoten niku. Umpama urip tenang ngoten niku wis cemepak eneng iki. Kula nate mulang Mas Amri kae tak kokon nyatet apa Mas sampean Mas? 10 atau 100? 10. Tahun piro kae Mas? 2014. Kowe tak kokon nyatet apa kae? Anda melomah terus apa? Usaha berkembang terus haji. Loh, adik mondokno anak-anak, mondokno adik karo anak nomor 4. Sing wis tercapai piro? Omah wis. Mergawe ampun, mondokno adik sampun. Sing urung karek piro? Haji. Lah kuwi templek sing gedhe omahmu. Lah ngenten iki bukti nyata bahwa tulisan yang dilihat itu akan mempengaruhi jiwa dan pikiran. Tapi ojo kemrungsung, urip apa adanya. Sing nomor 6. Wasadi suta ing kaping 6 iku al-faragu kosong utawa nganggur alladzi yakunu kang ana apa farag ana iku ma'ahu sertane talib apa at-tawafuru kesempurnaan. Wa yasullan hasil bihi kelawan farag apa al-istighfaru ngakeh-ngakehaken ilmu. Termasuk sempurnane ilmu niku kudu duwe waktu luang, supaya waktu luang niki bener-bener dienggo ngakeh-ngakehno nambah ilmu. Nek santri ngeten niki wis mantuk 3 dina pun ketinggalan kathah. Mantuk 3 dina mboten saged nututi nek bocah ora cerdas tenanan. Semanten ugi nek kula jenengan pun sepuh, nek kepengin nambah ilmu kudu ngemeno duwe waktu luang. Nek teng mriki malam Selasa, ngoten niku di waktu luang. Nek nuruti gawe, kula gadah jamaah niku tukang pijet. Omahe mbulu. Nek malam Selasa ki iso larise ra karep-karepan. Piye yo? Apa ngendekno ki angel ra kaprah. Perkara napa? Nek malam Selasa jam 2 ki wis inden. Bakto maghrib pijet le. Ki piye kok nek wayah malam Selasa kok 4-5.
Terus tanglet kula, ngoten niku apik ngaji to apik pijet. Lah seminggu sampean mijeti ping pira? Umpama Selasa ki ditunda ngono pijete ya gelem ngenteni sesuk nggih purun. Kuwi nek gak mbok meno, ya ana terus wong kuwi ujian. Akhirnya dia nggawe status malam Selasa pijete libur. Akhirnya Rebo niku nggih saged apa pijet kuwatah. Pijet kuwatah. Nggih, pancen ngoten niku. Kula eling Pak Wo Ugit niku riyen ngoten. Kula niku biyen rak dadi koki ning Gresik. Kula diceritani. Wong mosok ngene terus ya. Urip kok turu tangi adus salat burukan duwe nelek aduh ngene terus. Kapan aku iso ngaji? Ndonga muga-muga duwe penggawean sing kira-kira iso ngemeno ngaji. Soale ngaji niku kudu farog, kudu ngemeno. Nek gak dimeno ora ngarah iso ngaji. Yo padha karo wayah Mas Taib ujane. Nek wayah Piala Dunia malam Selasa. Niku nek gak dimeno ya ora ngarah ngaji. Berarti syaratnya sempurnane ilmu supaya ilmune tambah-tambah kudu ngemeno duwe waktu luang dinggo ngaji. Tapi harapan itu akhirnya terwujud kaya Pak Wo. Alhamdulillah. Yo iso ngaji, yo iso khidmah, yo iso nyambut gawe. Sing nyambut gawe tok. Yo sampai mapek nyambut gawe tok. Tapi iki ora melegalkan wong sing ngaji tok ora nyambut gawe. Ini bukan aliran kita. Soalnya sing muni kula. Nek sing muni kula mergawe yo sregep. Kula ngatur karyawan yo sregep. Kula ngatur organisasi nggih sregep. Berarti nek kula sing muni ngaji kudu ngemeno, ora oleh kowe terus nggo kitab terus ora nyambut gawe. Soalnya sing muni aku. Perkara sing mbok contoh yo nyambut gawe. Wong Mas Amri bariki wong ngaji kudu ngemeno terus ora bakul teri terus meneng ngene. Mek apa Mas? Ngaji. Lah kok gak mergawe? Ngaji kudu ngemeno, Dik. Terus ngajine sing disalahke. Iku keliru. Yo ngaji yo nyambut gawe, tapi isi te ngaji kudu napa? Ngemeno, duwe waktu luang supaya iso ngakeh-ngakehno ilmu. Wasabi utawi kang kaping 7 iku hadamul qawati ora anane pira-pira perkara kang megot. Al-mudhilati kang ilangaken an min humumin saking pira-pira prihatin wa amradin lan pira-pira lara. Sing nomor 7 syaratnya sempurnane ilmu wong ngaji tidak adanya pemutus yang menghilangkan kaya susah pikir lorone awak. Makanya pangapunten Bapak Ibu, nek duwe anak sekolah, nek duwe anak ngaji, nek nilii anake mondok, nilii anake sekolah, ojo ceritani masalah-masalah sing nyebabno ghirah semangate lare niki berkurang. Bocah apik-apik semangat ditili ibuane. Le, sabar le, lah kena apa? Warisane bapakmu dipek Pak Demu kabeh le. Apa hubungane warisan karo bocah ngaji kok mbok ceritani ku apa hubungane? Terus akhirnya anake melok mikir. Le, ene ngopo? Masmu kena coba apa? Judi online le. Masmu kena judol lah terus lepake nyauri, mboke nyauri kowe sing sabar le, dina iki kowe gak tak kei kiriman. Apa hubungannya? Mulane itu namanya qawati. Sesuatu yang baru sing metusno nyebabno anak niki prihatin pikirane, lara awake. Mulane nek niliki nasik yo rasah cerita. Bensin sepi le. Lah kena apa? Pertamax tambah murah. Pertalit tambah munda, ya sabar. Le ora usah ngono kuwi. Ora usah critakno piye bapak waras le mboke ya waras. Lah piye pokok selama bapak mboke cek waras gampang ngaji sing tenanan ngono. Ora usah cerita Pertamax mudhun pertalit ora usah critake. Kok nggarai anak prihatin pikire, susah pikire, lara awake. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taminu ta kaping 8 sing terakhir. Iku tulul umri dawane mangsa wa tisaul muddati lan jembare mangsa liyan tahiyya supaya tutuk sempurna utawa tutuk sapa talib bil istighfari kelawan ngakeh-ngakehaken ila maratibil kamali tumeka maring pangkat-pangkate kemuliaan.
Sing nomor 8 syarate wong golek ilmu niku kudu suwe. Ora ana sesuatu sing instan, sesuatu butuh proses yang panjang. Mulane wong golek ilmu niku dari kandungan sampai liang lahat. Wong ngaji niku ora ning rampunge. Mokele wong ngaji niku nek wis napa? Mati. Malam Selasa kok wis libur, wis mati wonge. Kok sampai mati? Aja sampai. Oh, aja libur ta ya diterusno Mbah Ustaz Khairul, Mbah Sentot, Mbah sapa kudu ana sing nerusno kok. Lah kok gak Pak Yai Toha wis mati. Pokok ngaji niku sampai apa? Mati. Suwene mongso mondok nek cara kula. Paling sithik wong mondok niku kudune 8 tahun 9 tahun. Sithik-sithik wong mondok niku kudune 8 tahun 9 tahun. Bak niku terus melalang buana. Teng pundi-pundi golek sing cara lawuh ngoten golek warna-warnane. Pokoke pun kecekel 8 tahun 9 tahun, bakdo niku golek warna-warnane. Insyaallah ngoten niku nembe hasil. Lah sakniki Pak, kula bakdo ngobrol karo guru-guru TPQ ngoten niku, ya Allah. Sakniki Pak Yai, guru TPQ kudu duwe target. Kelas 5 SD kudu wis iso maca Quran, kelas 6 kudu khatam Quran. Lho, lah kok ngono? Soale nek wis kelas 6 wis aras-arasen ngaji. Sampai kelas 5, kelas 4 rong iso maca Quran, alamat nek wis ora ngaji, ora iso maca Quran. Padahal Pak Rijan biyen saged maca Quran jenengan kelas pinten? Nganggo metode Baghdadi in ngoten niku. Wailakum ulaika. Kelas pinten jenengan riyen saged maca Quran? SD. Kelas pinten? Kelas 5 mayang kok kelas 5. Gal kodo. Kelas pinten sampeyan iso maca Quran? Kelas 6. Kelas tunggal. Kelas setunggal iki grotal grantul to ya. Ya, saiki kelas 5 kudu wis lancar, Pak. Dengan berbagai metode. Nek kelas 5 SD ora lancar maca Quran, alamat nek wis ora ngaji ora iso maca Quran. Masya Allah. Jadi zaman tambah berubah. Mulane wong ngaji sak lawase kudu ngaji. Nek kangkang santri paling sithik kudu 8 tahun 9 tahun. Lu niku nate dibodoni kalih iyung ini. Kula niku ora ngerti to, dadi kiai niku kesel ra karo-karuan. Nyawang Mbah Yai pegeling ngono. Kiai ndi mesti kesel. Kiai ra patek kesel berarti amatiran berarti. Aku ora pengen dadi kiai yo. Kula kelas 1 aliyah niku pengen boyong. Sing pengin dadekno kiai kuwi sapa? Nek mangan aja cecehno. Maksude nek sekali imbuh kudu dientekno. Wong sekali mondok ya kudu lulus. Nek mangan kudu dientekno. Sing pengin dadekno kiai kuwi sapa? Ora roh nek kira-kira lulus terus dadi kiai kan ya ora roh. Kan ora dadi bodoni, tapi apik. Maksude wong golek ilmu nek pengin sempurna kudu mangsane suwe. Tulus zamane. Watasi utawi kang kaping 9, iki 9 ya gak 8. Iku adzufru merkoleh. Bi alimin kelawan guru. Sami hakang murah sapa alim bi ilmihi kelawan ilmune alim. Muta'anin kang alon-alon fi ta'limihi ing dalem mulangi alim. Fa idza stakmala mongko ing dalem nalikane sempurna sapa talib hadhi syurata ing ikhlas pira-pira syarat. Atis atakang 9 fa mongko utawi talib iku as'adu talibin luweh bejo-bejone santri wa anjahu muta'allimin lan luweh sentosa-sentosane wong kang belajar. Sing nomor 9 duwe guru sing murah ilmune gampang nek mulang. Nek 9 niki sempurna syarate mongko santri ku iso diarani santri sing bejo, santri sing napa nek ngarani as'ad anjah ya slamet ya bejo. Soale wong pinter niku kalah karo wong bejo. Mulane akeh wong pinter ora bejo. Kula kanca kula sing SMP niku sing ringking 1 niku dadi bakul pecel ning Bekasi. Sing ringking loro kong mburi. Sak kelas kula biyen tak sekolah akeh-akeh SMP Balen, cah 32. Lah niki ringking 30.
Sakniki dadi miliarder duwe kapal teng Paciran. Niku kapale 3. Ringking kok ngisor 2. Niku ya iso duwe kapal 3. Piye? Aku tau. Kene kok. Ringking 8, ringking 7, mentok ringking 3. Kula mboten nate ringking setunggal. Ringking 8, ringking 7. Sing 5 nggih enten, biji kula 5 niku enten 2. Bahasa Inggris karo matematika. Bahasa Inggris kula niku welek sampai saiki elek. Lulus kelas 3 isih temu I love you tok. Isih I love you tok, bijine 5. Terus matematika nggih 5. Mulane kula nek ngilmu ngaji faraid, Kitabul Qadaya wal Faraid niku teng pundi-pundi rutinan kula mesti sing ngulang Ustaz Miftah. Soale nek kula sing ngitung mesti keliru. Tapi kan kula rendah hati. Ya kula terus terang, aku ora iso ngitung. Mbok ngitung warisan badhe. Keliru. Mulane sing ngulang nek faraid teng cengkong, teng kapas, teng pundi-pundi mawon bab faraid mesti Ustaz Miftah. Perkara matematika kula niku 5. Welek. Tapi yo ora tau susah. Cek salat, cek. Karo kancamu gak tukaran, mboten. Karo gurumu yo seneng. Gurumu yo seneng kowe, seneng. Ora apa-apa 5, ora apa-apa. Selama kowe cek salat, cek disenengi guru, ijek gelem belajar, ijek tenanan karo bocah gak duwe masalah ora tukaran, itu baik-baik saja. Niku wong jaman biyen nek didik ngono. Ora kaya ibu-ibu milenial zaman saiki. 5 urung teko omah ki lho ning dalan lembut kremes. Isin di sini mae, isin di sini buke, dilesno dia. Mereka lupa bahwa anak kita itu kadang pinter miber kaya manuk, ora pinter ngelangi kaya iwak. Ana anak pinter ngelangi kaya iwak, ora pinter mabur kaya manuk. Ana, lha kaya ki lho, ringking 30 dadi miliarder. Mung jujur, Pak. Jujur duwe bojo apik, pinter nabung, nutok resepe. Kok sugih, Kak? Aku niku ora tau bodoni wong, nek duwe dhuwit tak simpen, bojoku pinter nabung. Ya kuwi, Gus. Sing tak lakoni ya mung kuwi ngono. Nah sing bakul pecel niku ora cerdas. Pengin ngene, kerja sama ngene, melok anu ngene, kebodhon kadol sawahe. Ngene, lha jenenge pinter tapi ora bejo. Melok saham ngene, kebodhon entek apa-apane. Mulane nek ngulang anak ya diulang pinter, nek ora pinter diulang sing bejo. Karena pinter niku kalah karo napa? Bejo. Bismillahirrahmanirrahim. Kula barne sampai tekan wasai. Wa qad qala lan teman-teman dawuh sapa Al Iskandaru, Imam Iskandar. Yahtaju butuh sapa talibul ilmi wong kang luru ilmu ila arba'in maring 4 perkara. Wong golek ilmu butuh 4 perkara. Siji muddatin, rupane siji mangsa sing suwe. Nek ngaji sing suwe. Iki ngajine sak jam. Luweh 10 menit pisan. Ngene iki wis kesuwen, ngaji kok suwe temen. Ngene syaratnya golek ilmu kudu apa? Suwe. Ngaji sak jam ya oleh apa? Wajud datin lan temenan mempeng. Siji mondoke sing suwe, sekolahe sing dhuwur. Terus mempeng. Nek sekolah ya mempeng menisan S3, menisan doktor, menisan profesor. Nek mondok ya menisan sing suwe. Guru-guru Khazinatul Abrar sakniki S2 kabeh, Pak. Ustaz Khairul niki yo matok S2 Ma'had Ali. Engko sing S3 Ustaz Miftah, Ustaz Zainal, kabeh. Pokok terus berkembang, terus belajar, terus mempeng. Waktune sing suwe terus mempeng. Wa qarihatin lan akal kang sempurna. Wa bisyahwatin utawa syahwatin lan duweni kencenge kekarepan. Wa tamuha utawi sempurnane arba fil khamisati ing dalam kaping 5 iku muta'alimun guru fasikun napa nasikun kang nasihat utawa nek tenggene apa nasikun kang mituturi. Sempurnane wong golek ilmu niku siji nek mangsane suwe. Nomor 2 empeng.
Nomor 3 akal sing sempurna, nomor 4 kekarepane kuat, nomor 5 duwe guru sing sering nasihati. Nah niki nek anake sapa-sapa lah duwe 5 perkara utawa 9 perkara niki insyaallah uripe bakal kamulyan. Allahumma amin. Aja kok sedilubar. Wasailu minal mas'alati wallahu a'lam bishawab.